Kalau pernah baca satu buku itu ada profesor Israel itu masuk Islam itu gara-gara teori iddah. Jadi dia itu meneliti kenapa di Islam itu harus ada iddah. Masa istibra'ur rahim, memaksakan rahim benar-benar bersih dari sperma, mani, zaut sebelumnya. Itu diteliti siklus haid sampai siklus kesucian sampai siklus potensi dana itu sampai akhirnya jadi iman. Bagaimana mungkin kita tidak kagum dengan sesuatu yang orang di luar kita saja kagum? Karena detail, hukum Islam itu detail. Terus yang dimaksud kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bi wa syahida syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana tapi wastakbar. Oleh mengiman cek goblok wong Israel wae bersaksi kebenaran Al-Qur'an tapi kowe ora kebenarannya Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatuhum yawma yalqanahu salamu wa adalahum ajran karima. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Tahiyyatuhum utawi sambutane utawi nyambut ahli jannah, utawi nyambut wong-wong apik. Tahiyyatuhum utawi nyambut ahli jannah. Sambutan minggu saking Allah taala yauma yalqona. Ing dalem dinane ketemu sapa ahli jannah, ketemu ing Allah. Utawi sambutane iku salamun, utawi kowe kabeh iku selamat sangka siksa atau selamat sangka gendune pangeran. Dawuh salam bilisanil malaikati kelawan lisane para malaikat. Tahiyyatuhum utawi penyambutane ahli jannah, penyambutan menyang Allah taala yauma yalqona dalam dinane ketemu sapa ahli jannah ing Allah. Iku salamun iku ulo salam, maksudnya jaminan selamat sangka adab. Lafaz salam bilisanil malaikat diucapno kelawan lisane malaikat. Wa a'ad dalan nyediakno sapa Allah taala lagu maring ahli jannah, maksudnya tiyang-tiyang sing iman ajron ing ganjaran sifate ganjaran kariman kang mulya atau kang apik. Wa ta'al ajrul karim iku al jannat iku swarga. Ya ayyuhan nabi eling-eling nabi. Inna saat temen ingsun Allah iku arsalna iku ngutus ingsun ka ing sira kita utus syahidan hale dadi saksi. Saksi iku nggih nyekseni. Alaman ing atase wong arsal tukang nugasno ingsun ing sira utawa alaman ing atase wong ursil kang den tugasno sira ilahi maring man iki sami mawon. Alaman ing atase wong ursil kang den tugasno sira ilahi maring man. Wa mubasysyiran lan kowe iku wong sing ngekeki berita gembira. Ngekei berita gembira man ing wong sedekah kang benerna sapa man ka ing sira bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan wong sing ngekei peringatan mungdiran dise ngekei peringatan man ing wong kadzaba kang dustana sapa man ka ing sira mbok elingno binari kelan neraka. Itu tugas 1 2 3 tugas keempat wada yang ilallah. Wada yang lan anane sira Muhammad wong sing aja-aja ilallahi maring Allah. Manane ila taatihi tegese maring taat ning Allah. Biiznihi kelawan izin kelawan izine Allah atau kelawan perintah Allah bi amrihi tegese lan perintah Allah. Wasirojan lan kowe iku dadi lampu muniron kang madani. Mislahu tegese padane sirat kowe iku dadi lampu manane persis lampu fil ihtida ing dalem di alam petunjuk di kelawan sirat jam niro di bisirajil munir. Wa basyir lan ngekeki berita gembira sira al mukminina ing pira-pira mukmin. Di annalakum kelawan sak temene iku berhak kedhe mukmin minawa sange Allah. Fadlan untuk anugerah atau ana anugerah nek iki kuno anan fadlan untuk anugerah kabiron kang gedhe. Wa ti al-fadlul kabir wa ti fadlan kabira ka al-fadlul kabir wa al-jannatu bisawab. Wala tutik lan aja nurut sira. Kowe kudu nyiptakno kondisi sing kowe ora perlu nurut al-kafirin lan pira-pira wong kafir. Wal munafiqin lan pira-pira munafik.
Kowe aja nurut wong kafir, aja nurut wong munafik, tapi yo mau fima ing dalam perkara. Yukhalifu kang nyulayani apa ma syariat kang syariat sira. Mesti nak wong kafir di warisan agama samawi tertentu yang kebetulan sama dengan Islam ya kita harus setuju. Yang harus kita tentang itu fima yukhalifu syariat yang berbeda dengan syariat kita. Nah pas podo ya apa-apa kados napa poso Asyura masyhur Nabi teng Madinah di tonggo-tonggo Yahudi poso dina napa Asyura. Terus ketika Nabi tanya, kamu puasa apa? Saya puasa sebagai penghormatan pada Nabi Musa. Hada yaumun najjawahu fi Musa wa hada yaumun najjawahu fi Nuhan. Wa hada yaumun dan sebagainya Nabi ngendikan nahnu ahaqqu fi Musa. Nah kowe sing Yahudi yang menghormati Musa apa meneh aku. Kemudian Nabi poso tanggal pinten? 10 napa? Surah. Mulane beda ke wong kafir ku fi ma yukhalifu syariat yang beda. Kalau yang sama ya kita tidak perlu nentang. Cuma ya ora anute kita itu mergo syariat kita sendiri yang kebetulan sama, bukan berarti ikut orang apa kafir. Wadak lan ninggalo sira. Utruk tegese ninggalo sira. Kowe ngembarno to iso ninggal ada pilarane munafikin lan kufar atau pilarane kafirin dan munafikin. La tujazim tegese ora sama lesira him ing kufar alaihi ala tar alaihi ing atase ikilah ada alaihi ing atase ada nek dilarani wong kafir sebaro ora sawales ila antuk maro tumeka yen to den perintahno sira fihim ing dalam masalah ngadhepi wong kafir di amrin kelawan siji perintah. Mesti kon nunggu perintah Allah, nak diutus perang ya perang, nak diutus sabar ya sabar. Wa tawakkalan tawakkal sira ala wa ing atase Allah. Bahwa mengerti Allah ibu kafika wong sing nyukupi sira. Bahwa mengerti Allah ibu kafika wong sing nyukupi sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah. Apane wakilan dat sing dienggo pasrah-pasrahan, dat sing digawe rujukan, dat sing digawe napa tempat kembali. Mufawwad dan tegese kang den serahno sapa ilahi maring Allah itu dat yang kita punya urusan apa saja kita serahkan kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ya eling wong sing iman idana kahtum nalikane nikahi sira kabeh mukminate ing boro kaum mukmin wedok. Sumatolak kumu ngono winat gak sira kabeh guna ing mukminat min qabli antamasuna dunya ton jima sira kabeh guna ing nisa. Wa fi qiraatin tumasuna itu jami'una tekse urung jima sira kabeh guna ing nisa utawa mukminat. Pama malaku mongko ora wajib ing atase sira kabeh alihina ing atase nisa min iddatin sanging iddah tak taduna kang gawe iddah sira kabeh ing nisa. Manane tuksuna kang misale ngitung sira ha ing nisa utawa ha ing iddah bil aqra'i kelawan sistem ikra sistem putaran masa suci bil aqra'i kelawan sistem putaran masa suci aqra' jama'i Qur'an wa ghairi halan yani aqra' bil aqra iklan hitungan masa suci ayat Qur'i wa ghairi halan yani aqra. Pamati umum panjenengno sira kabeh guna ing nisa. Itu kese maringi sira kabeh guna ing nisa maing perkara. Yastamtikna kang iso seneng sapa nisa fisiklan. Dadi nek pegatan iku kudu ngekek hadiah sing dipegat. Ben kena golek bojo liya paham kudu ora agama iku pegatan malah ngekek dhuwit. Mergo wis rawan, wis lama mbok deritakno iku nek megat kudu napa? Jika itu famat tiu guna ilami sami di keselam nurani nyebut sapa man wong man kuwi men nono apa min asdiqatun asdaqahu nopo benan itu asal man om ndi bola guna wae ben kula niku man kasus kowe kitab kuno. Ada keliru sing maca pinter dibang bener sing maca ora iso. Lahuna yakin. Lahuna terus lagusnya. Oh, Islam. Ilham yusami lahuna. Masa itu sedikatan. Oh. Famat tiuhunna mongko gawe seneng-seneng sira kabeh guna ing nisa. Aku tegese ngekeki sira kabeh guna ing nisa. Mak ing perkara yastamtikna kang iso seneng sapa nisa iklan. Ilam yusami tegese lamun ora nyebut sapa zaud lagun namaring nisa asdiqotan ing jumlah mahar.
Wa illa kok lamun ora nyebut hukume utawa wa illa lamun nami sami berarti sami falahunna mongko berhak kedue nisa nisul musamma uti separo sangka mahar sing disebut faqat halif. Niku lho fani summa faratum illa yafuna aw yafal ladzi bi yadihi uqdatun nikah. Kala dawono ku inggih dawuh sapa Ibnu Abbas wali lan ing atase maqala Ibnu Abbas Asy-Syafi'i uti Imam Syafi'i. Wasarrifu hunnalan megato sira kabeh guna ini sasarohan lan pegatan jamilan kang apik. Evalu tegese bebasno sira kabeh sabila guna ing perjalanan ini sak terus ben ape ra bisa apa kudu kok lepas menawa idraren kelawan tanpa ngekeki bahaya. Maksudnya ngekeki barang sing madharati. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi inna sak temen ingsun Allah iku ahlalna iku maringi halal ingsun nang maring sira azwaja ka ing boro-boro bojo sira. Bojo iku halal mbok kumpuli tapi Allah ti rupane bojo ateta kang ngekeki sira ujura guna ing opahe laki utawa sedekah utawa ing biaya hidupe laki. Muhuruna tegese mahar-mahare laki. Di bojo halal mbok kelon iku nek kowe nafakoi nek ora wajib nurut paham ya. Kudu diterangno wong-wong kok. Pemenang nggak ada dunia nih bojo, tambah wes haram gitu dilayani. Tapi nak sakit ya mbok. Mana ada ganteng dari sing wedok sing butuh, mana ada itu suara kangkir. Jadi oleh ngumpuli bojo itu sing ataita ujuro, nah sing gue kotak dia, melane tentang fakir diterangno anu wong wedok ragilum dikumpuli sing lanang, nak krono raiso nafako itu radarani pure, tapi darani demo maksudnya tetep. Paham ya? Nek sing wedok utang nggo nafkah, pinangka utange sing lan. Tapi utang go mangan lho, nek utang ku alpot ya ora. Wa malan perkara malakat kang miliki apa yaminu ka apa kekuasaan sira. Mimma sange apa wae afa kang paring sapa apa alika ing atas sira. Minal kufari sing boro-boro kasih. Isabi misale kelawan boyongan. Ka Sofia ta ko dene Sofia wa Juwairia lan Juwairia. Wa banati ammi kalan boro-boro anake paman sira, amun paman saka bapak, wa banati ammatika. Lan anak wedok saka keluargane bapak. Dadi amun dulur lanange bapak, nak ammah dulur wedoke bapak. Wa banati khalika lan anak wedoke bulik sira. Khaliku bulik opale saka ibu, nggih. Nak khalah nggih bulik saka napa? Ibu. Cara wong Jawa ya padha wae lek bulik budhe iki padha wae. Nak cara Arab ku nak lanang jenenge ammah, nak wedok jenenge apa? Khalah. Allah tirupane wong wedok hajar nakang hijrah sapa latimah ka serta isi. Istilah siman hale berbeda ni wong lam hijrah kang ora hijrah sapa man. Wa mraatan kowe tak halalno rabi cawe wedok mukminatan kang mukminah. Ieu wahabat lamun memberikan diri sapa imro'atan mukminah. Al imro'atu al mukminatu nafsaha ing awak dhewe imro'ah mukminah. Din Nabi marina. Jadi Nabi punya hukum khusus kalau ada perempuan memberikan dirinya kepada beliau. Itu sah in arad dalam ngersakno sapa nabi ayas nangkihah yang tonekahno sapa nabi tonekai sapa nabi ha ing imro'atan mukminah ayat itu tegese golek sapa nabi nikah ha ing nikah mukminah diwe risodaken kan tanpa mas kawin tapi hukum iki khalisatan hale tertentu laka kedue sira min dulil mukminin saking saliyane pira-pira mukmin. Jadi ketentuan nikah sing halal lewat hibah niku namung Kanjeng Nabi wonten ayat khalisatan laka min dunil mukminin. Ketentuan ini khusus untuk kamu, tidak untuk orang mukmin yang lain. Ayo nikahi tegese nikah bila fil hibati lan tanpa lafaz hibah. Min wairi sodaken bi wairi bila fil hibati lan lafaz hibah. Min wairi sodaken lan tanpa mas kawin. Qad alimna teman-teman ngerti ingsun mak perkara faratna kangge ketentuan ingsun alaihi ing atas al mukminin ayat mukminin fi azwaji. Ing dalam pasangan-pasangan al mukminin minal ahkami sing rokok. Ketentuan orang mukmin lain adalah bi alla yazidu kabar araf yanto orang nambahi sapa mukminin ala arba'in niswatin ing atase bojo papat. Jika kowe maksimal rabi ku papat. Maksudnya papat langsung, tapi nak selang-seling nganti 10 ya ora apa-apa. Mesti langgar papat gak sitok rabina maka bersinta. Wa dikepro iku. Wala yatazawwaju lan rabi sapa al mukminun illa biwaliin kecuali lan wali wa syuhudin dan saksi wa mahrin dan mahar. Tapi kalau Kanjeng Nabi tidak dengan aturan itu semua. Wa fi malan dalam perkara malakat kang miliki apa iman itu. Apa kekuasaane al mukminun al imai sang iman. Oleh puasa bisirain sebab buku wa ghairi lan yani sira. Di antakuna gambar entono sapa alamatu amat man sange wong takhilu kang halal apa man di maliki ya kedhe memiliki amat. Kal kitabiyati wa dene kafirah kitabiyah.
Dikhilafil majusiyati hal yang berbeda nih kafirah sing majusi penyembah api atau penyembah pokoknya penyembah apa wae sing tanpa kitab samawi jenenge majusiyah. Wal wasaniyati lan wasaniyah penyembah berhala sing tanpa kitab samawi. Syaratnya menewa antas tabri alan araf yen to wis bebas sapa nisa qoblal wat istriwati. Ada kepastian mani dari pelaku pertama itu tidak ada, sudah benar-benar steril jenis istibro. Nak wong merdeka jenenge iddah, nak amat jenenge apa? Istibro. Ya maknanya sama-sama kepastian kalau tidak ada sperma yang calon jadi apa? Anak. Itu nang gone wong merdeka jenenge apa? Iddah, nak ning wong amat jenenge apa? Istibro. Apa long sing ketok ngalim zaman bekas warga neraka. Iki dawuhe pangeran. Mulane wong kuwalat. Quran itu digoleki sing cocok-cocok. Berjanji swarga disenengi, janji di sepuro dosane disenengi. Pas bakas iddah, Allah bakas iddah ra dirungokno. Padahal yo bakasane Allah Subhanahu wa taala. Mulane urip kula barokah. Bakasan Quran sing Allah tetep kula bakas. Jadi cara pangeran seneng kowe kula. Mergo sing didhawuhno tak bakas. Nek kan gak pilih-pilih. Kemudian jenenge Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Semua nang ora kabeh. Karepe dunya yo hasanah, akhirat hasanah. Bareng diterangno iddah embe pokok. Mana dora barokah, mau tobat, mau kriminal, pengiran cenderung mau tinggal. Ya hanya karena babnya tidak kita suka. Itu marah ini, mengutuk elek. Mana cara pulau mubalek dalam konteks ini butuh tobat. Umur aku cilik nganti tua, aku berkhitanan dari lewu Nabi Ibrahim ngaku palu, ngaku apa kabar? Mau angker nak nikah, ya mendalil faman rofiqan sunnati falesa. Sekali-kali nerangno. Terangno rabi, gue serabi kang nak iso nafakoi oleh jima nak ora iso. Bojomu wajib untuk omah untuk pembantu nak pancen ning utawa wong wajib untuk pembantu. Ora sing wedok oleh musir itu jelas. Ben padha kapok ya napa. Ya pancen kudu ngono ben jelas napa? Jelas. Akad tok wajibno separo mahar. Nah istijima mewajibkan mahar penuh. Nah dipegat sedurunge jima berarti maharnya wajib hanya separuh fanis suma faratu. Berarti itu jelas. Meskipun pidato ngono mangkel tapi mendidik umat Islam tahu aturan-aturan hukumnya Allah Subhanahu. Kalau pernah baca satu buku itu ada profesor Israel itu masuk Islam itu gara-gara teori iddah. Jadi dia itu meneliti kenapa di Islam itu harus ada iddah. Masa istibra'ur rahim, memaksakan rahim benar-benar bersih dari sperma mani zaud sebelumnya. Itu diteliti siklus haid sampai siklus kesucian sampai siklus potensi dana itu sampai akhirnya jadi iman. Bagaimana mungkin kita tidak kagum dengan sesuatu yang orang di luar kita saja kagum karena detail hukum Islam itu detail. Terus yang dimaksud kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bi wa syahida syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana tapi wastak oleh mengiman cek goblok wong Israel wae bersaksi kebenaran Al-Qur'an tapi ora kebenarannya Quran karena kita sangat mubalagh. Coba kita dari kecil orang goblok ya wong anggar sunat mesti cerita Nabi Ibrahim enggak apa anggar kawin untuk ancaman faman rohiban sunnati falesa begitu. Padahal nikah itu di Quran itu jelas aturannya nikah itu ya harus menyenangkan. Innal libasulakum wa antum libasulakum saling melengkapi. Kalau tidak harus cerai atau lakum marrotan fa imsakum bima'ruf atau tasrihum ihsan pilihannya dua. Ono mani jatuh ngono agak langsung gak payu. Payu ta kira-kira. Assalamualaikum di resepsi di sekongko sing lanang kotak rumah nak mboten nggih saya pegatan. Kira-kira. Kira-kira payunah to. Tapi itu juga yang diajarkan ulama. Coba semua wali kalau menikahkan muni piye? Uzawi juga alama amaraqallahu bihi min imsakin bi ma'ruf atau tasrihin ihsan. Itu kalau diterjemah apa? Cung tak kawekno ya tepak-tepakan, nak tepak ya imsak terus nak tepak ya pegang. Terus angkah tuh kae. Artinya kan seperti itu. Bahasa Arab amin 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 mbahmu. Ya coba kita ini jadi bodoh. Malah kayak nabi bolat itu mergo gak ngergani hukumnya pangeran. Orang barokah, urip ngoten betul baru. Rabi kok model ngono apa? Jadi harus jelas. Kalau pertama rabi itu ya melarang, tapi jelas kalau terus sekolah neng gede, setahun ini soalnya rabi aku ya adat tuh, aku adat santri sarang ini seperti ini. Terus mbah sido kiri ekor ya sudah, kamu pakai adat sarang nggak apa-apa. Ada pondok sido kiri ya punya kultur, sarang punya kultur ya sudah.
Sampai sekarang saya tetap pakai tutup saya. Meskipun saya sangat menghormati keluarga istri saya. Jelas memang seperti itu. Rasulullah setiap nikah itu beri syarat. Kamu jangan nunjuk aku duit, aku itu rabi, jadi bangsa duit rapati duit. Jelas aturan mainnya. In kuntum naturidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa sarrifuna sarohan. Kan antuk aku mergo golek gedhe ku aku nabi tokoh besar. Ben urip enak wis mulai saiki pegatan era usah terus. Wa in kuntum naturidna wa rasulahu wa darul akhirah fa inna wa a'adda lil muhsinatin minkum ajran azima. Aturan mainnya jelas. Kowe wani ngono. Wani ngomong aja jadi bulan mulai kok ngomongin aku lah. Piye terus ora-ora. Langsung gak di bojo duduk kerowok wis ra rabi-rabine. Lan ora usah. Cuma roh hukume napa? Nah, hukume bojomu ora wajib nglayani ibu wis jelas iku gak wajib. Ora usah mendalil. Wong wedok diundang sing lanang ora gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lah wong lanang ra nafakoi malah dilaknati pangeran langsung ora sama malaikat. Malaikat wae enteng. Makhluk. Kira nafakoi bojomu malah langsung pangeran. Ku pangeran diaturan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Jadi jenenge nafaqah min amwalihim dhamir mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Jadi nafaqah nggo duwe sing lanang. Nafaqah kok duwe sing wedok ya apa-apa. Iku ora nafaqah iku penggrogot iku. Jadi ora ono ning Quran anak wali rabi ku nafaqah min amwalihim dari harta suami. Him itu dhamir mudzakkar ta muannas. Kamu kok yo ngandel. Cuma so bojomu sugih lah tunjukno aku iso ngrumat. Misale kono duwe akeh iso ngrumat, kelarang tuku kono walang Gunung Kidul. Lah ora gelem lah ngasale dhewe. Waktu iki dhek walang ambek telo. Gak gelem Mas rasa nafakoi lah nek dibebasno ya alhamdulillah. Tapi kan setahun nantang iso nyukupi. Makanya menurut saya kalau bolak-balik ini termasuk alamat wong Islam barokah itu Quran itu dipilah-pilah. Berarti kowe itu padha karo numil ibadi wa nafuru. Coba hukum iddah itu wong wis kecelok kiai ora mesti paham. Wis kecelok kiai hukum iddah mesti paham. Karena agak menarik, tapi nek hukum mlebu swarga lewat amal sithik, wong ngaji mlebu swarga senajan tok karek, sing ora paham mlebu swarga suwung apa. Boleh kan itu. Padahal iddah itu satu-satunya khas hukum Islam dalam hubungan suami istri. Ben ora ono ikhtilaful ansab, ben nasab tidak campur. Memang misalnya Rugen Rabi Sri ini dikeloni dijima, esok tukaran pegatan. Ya kita tunggu kalau dia jenis yang masih head kita tunggu 3 kali putaran masa suci. Karena dengan head 2 kali atau 3 kali sesuai konteksnya tadi itu berarti benar-benar akhirnya bersih. Sehingga nanti Rabi Mustafa untuk dikeloni anak Mustafa. Lah kok misalnya ono mirip Rugen, ono pas dijima bayang Rugen ono tapi kan tetap ono kepastian baru atur rahmi. Aku misalnya kalau protes tapi anaknya kok tetap kritik. Oh itu di luar. Iya, urusan. Ya ora usah suudon, ora usah ngono. Masyhur kan di Nabi kok ono wong rabi anake iku mirip tanggan. Zaman Nabi ku ya ono. Takok ya Rasulullah. Kulo kok mirip toko kulo ora mirip kulo niku sepundi. Jare kan Nabi ku dhewe unta. Rupane piye? Nggih umume unta. Iki kuning sedanten. Oh, anake sing rontok ireng nggih wonten. Ya sanggup bae ngono. Nabi kan nabi dadi api. Karo kowe bocah paling ayal lho. Nabi ku ya lucu. Nabi dalam bab ini dibantah-bantah oleh sahabat. Karena Nabi itu kan apa ya? Beliau harus menjaga konstitusi sebagai Nabi, tapi juga harus ngakui realitas sosial, termasuk realitas saintifik medis. Tapi beliau juga harus jaga hukum langit. Satu berkali-kali mimpi ketemu lama-lama dulu karena saya paling banyak meneliti bab-bab yang orang sudah nggak meneliti. Saya adalah yakin termasuk orang yang mendapat doanya Rasulullah SAW. Karena Nabi jelas menjadikan ala khulafai rahmatullah. Pengganti-pengganti saya itu dapat rahmatnya. Siapa ya Rasulullah? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ilmu yang orang lain sudah tidak bahas kok dia bahas itu berhak mendapat rahmat. Saya coba sekarang orang kawin bakasannya menuju sakinah mawaddah. Menurut bulan balik nyatanya sepegatan pirang-pirang. Sementing hukum. Saya nikah lu sepiye. Sakinah buat pegatan aku ngomong elek.
Mak pasangan elek itu suwe dibanding pasangan ayu. Karena elek nganti tua elek, nanti itu kan ya elek jadi ngomong. Kalau terang misalnya ini contoh paling gampang. Rumah terang. Ada suami tenan, suami istri. Dia pulang pas bojone itu ditimpali lelaki lain. Yus ning dhuwure posisi. Dia lari ke Rasulullah. Ini tunjuknya bahwa Nabi itu ada kecerdasan nubuah, ya ada konstitusi hukum, tapi juga ada faktual. Faktual itu faktual medis. Terus kata Nabi, tenane. Tak sebutnya jenis lah gampang sekeliwat orang rasanya, orang dilaporan ke kepolisian pencemaran nama baik. Bukan nak dilapor, kabeh tafsir ya dilapor, wong kabeh tafsir nyebut jeneng. Soal kira roh kan panjang rohan. Jenenge itu Sarik bu Hilal. Hilal itu sing dibujuk. Kemana Hilal itu mulai ketemu bujune di koloni Sarik. Terus ning dhuwur. Wis rasa bayangnya wong ya pokoknya. Matur ya Rasulullah, saya ini menemukan masih enggak maturnya ada seperti itu. Dia ketemu temannya terus coba tanya Rasulullah dengan takrif itu bahasa enggak jelas. Oh iya, pertanyaannya gimana? Begini. Aro'aita law anna rajulan wajada minim ro'atihi rajulan wa kana fakhodahu. Pokoknya dia tanya, bagaimana pendapat kau ya Rasulullah kalau menemukan seorang lelaki, seorang suami menemukan orang lain di atas istrinya, ala fakhidiyah atau seperti dan seterusnya. Kata Nabi dengan entengnya Nabi ngendikan, khudda ala dhahri, kowe tak tutuki namanya. Al bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kalau hafal hadis al bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya bukti kalau itu nyata. Kalau enggak, kamu saya khat qadhaf. Khat menuduh orang lain apa? Zina. Jadi Nabi sepanjang al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu saya khat. Kenapa barokah itu? Ini harus kita gagas zaman sakinah mau orang buahmu. Terus karuan gerapi didongakno wong tuane, didongakno bae. Ono sing wong ora gelem ndongakno awale ra setuju. Masuk kiai ini nganti nangis-nangis wong mertuamu ra seneng kok. Jadi dongakno iku perlawanan. Lho kula bolak-balik rabi wong tuane ora seneng ya, Pak. Bareng kula ndonga muni ngene wong tuane sing wedok. Gus nak ndonga aja tenan, wong kula ndonga ben pegatan, tapi tau tak turuti. Ya Allah, aku yang muni yo. Kang tolongan pegatan tenan. Dan dong aku mandil, aku ngarep ngake masuk dong Allah farik bainahum. Batal bainahum nafaron wasikokon kan ora mungkin. Tapi dong sakinah wong tuane ku mangkel mergo entuk eko pacaran, sangka kandidat sing gak mlebu kriteria. Mangkel gak kira-kira wong tuane mangkel. Kowe misale wis dhe mantu terus kruwiting welek, gendut misalnya. Gelem. Terus kiai ini pas duga obat albina bawa tetar. Kemudian amin apa? Jadi kalau sudah jadi kiai itu komplek, orang-orang jadi kiai. Mau main standar niru mubalek. Kowe ora duwe kriteria standar niru wong alim. Hidup ini komplek. Ada pernikahan min awalil amri wong tuane yen wis seneng tak turuti. Tapi orang tuanya ingin enggak kalau perkawinan ini terus? Sing tok ora beneran jawab. Enggak. Terus gue dengar nama wadah tau, yang sing dua anak rahasia kok malah. Nah dengar ya semua ya Allah jadikan dua mempelai ini tetap manusia, semua uang, tetap sholat, tetap zakat. Terus rasa bakas rabi, lo ya nanti tuh, kesuara bakas rabi nih. Gue pegatan dua orang sementara Islam ya sholat, zakat, mosor. Karena saya tidak punya nyali. Bagaimana saya mendoakan seseorang yang orang tuanya saja tidak siap. Sakinah mawaddah. Dan di antara yang ngaji di sini yang seperti itu tuh bohongan. Mertua melempet pakai cara sendiri. Mesti ditompo kok gelem mbek mantu ngono. Takdir sudah. Mesti takdir di wiridan. Monggo ora kadung wis ora doyan. Rata-rata kan nemenan mbek mertua. Mohon kula terusno. Kalau suami istri itu menikah dengan sudah wali, dengan dua saksi macam-macam. Kalau terus nama sudah itu berarti nikah. Singkat cerita si Syarif ini pas di atas istrinya. Hilal tanya, masih nyuruh orang. Baru nyuruh orang dijawab Nabi begitu, si Hilal gak terima. Mas, kayak mayus fi sodri, itu ramah-ramah dadaku. Aku tak kok di Rasulullah. Kok ya Rasulullah, bagaimana kalau kejadian gini-gini saya harus gimana? Jawab Nabi masih tadi, al-bayyinatu wa illa khudara dari. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu sahat khudar. Terus jari bujai Hilal, sing ngalamin ini pulau. Nabi kaget ya karena ya sudah, Nabi terus menyuruh beberapa jalat itu tukang cilik. Hilal harus dikhat karena dia menuduh.
Nah ini satu pelajaran bagi teori hukum. Kalau Nabi membenarkan hilal ini bahaya bagi dunia hukum. Karena apa? Setiap orang yang benci istrinya akan lapor hakim kalau istrinya selingkuh. Iya kalau dalam konteks hilal selingkuh itu nyata, tapi kalau dalam konteks konsumsi biasa tuduhan. Paham ya? Paham terang. Andaikan Nabi menerima kesaksian hilal, berarti siapa saja yang benci istrinya bisa melaporkan ke hakim kalau istrinya selingkuh, dan hakim nggak punya cara kecuali mengiyakan karena Nabi pernah acur gak? Dunia, ya acur. Wong fase gedeng bojone nuduh zina dibenjakno wong lanang liya. Pak. Makanya Nabi nggak membenarkan, harus ada saksi. Lah hilal itu cerdas, maka Nabi saksi, kalau boleh saksi ya sedang bar. Mesti kelon terus konangan boleh seksi kan bar. Ya bantah ya beling hilal ya atau beling kandani Nabi bantah. Apa Nabi golek seksi dia sedeng bar. Maksudnya rono mbek papat itu ya wis bar ada roh. Nah semenjak itu terus nggak ada solusinya, nggak ada solusi hukumnya. Karena solusi hukum, disiplin hukum nak qadzaf kena had, nak zina kena rajam. Kowe bener no sing nuduh berarti yang perempuan kena rajam, bener no sing perempuan sing lanang kena qadzaf. Kan nggak ada pilihan, pasti ada yang jadi korban hukum, paham ya? Padahal sama-sama mungkin benar, mungkin salah. Kowe coba yang kasusnya hilal. Nah hilal mungkin konteksnya benar, tapi kasus hukum secara masif, secara masalah. Paham ya? Akhirnya Allah mengutus Jibril khusus hubungan suami istri, hukumannya tidak qadzaf dan rajam, tapi mula anak. Terus akhirnya ditemukan hukum baru disebut hukum li'an. Apa? Hukum li'an. Itu betapa coba Rasulullah itu ngatur pernikahan sampai sedetail itu. Umatnya mau nikah, berono nikah dengan mawaddah rahmah. Enggak harus ronggolan tuh, kolan ibu dini sono isine ngono wae rutine. Mau bariku lahir, dibancai, bariku tua ngawekno, bariku bapak mati, semua khusus. Itu udah barokah muridmu. Kamu tidak pernah regani barang sing digagas Allah Subhanahu. Misalnya saya bangun dawuh hukum halal haram, kira ngrungokno wae ra barokah, gak regani. Ini Allah yang ngendikan tentang tatanan ini. Kowe ra ngrungokno mergo tema itu tidak menarik. Makanya saya itu dendam betul. Makanya saya kemana-mana ngomong masalah iddah, karena ini sudah mati. Dan orang yang seperti ini kata Rasulullah ala khulafa'i rahmatullah wa man khulafa'u kaya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahuna min sunnati. Orang sing murid-muridno barang sing wis mati sangka umatku dibahas akhirnya ada hukum li'an. Hukum li'an caranya gimana? Wes ngene wae jare Nabi, ini Jibril datang dan memberi ketentuan yang kasus seperti ini. Masyhur terus walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin. Caranya li'an gimana? Ya sudah, sekarang Hilal dipanggil, Syarif dipanggil, istrinya dipanggil. Supaya hukum itu transparan harus di depan umum. Dulu konteks depan umum tentu masjid ya, karena dulu udah ada peradilan di masjid di depan umum. Terus disuruh sumpah pocong. Hilal, kamu betul menyaksikan itu langsung? Ya Rasulullah. Kamu berani sumpah? Ya berani ya Rasulullah. Sumpah 4 kali ya. Nah terus sumpah kelima siap ditabrak truk, kena berdak. Pokoknya kelima itu annala'natallahi alaihi ingkana minal kadhibi. Dia siap dapat laknat, dapat adab kalau dia dus. Terus Hilal dipinggirkan. Terus perempuannya diminta, kamu berani enggak sumpah kalau kamu betul-betul tidak zina? Siap ya Rasulullah, sumpah 4 kali. Yang kelima, si perempuan tadi hampir saja ngaku kalau dia itu memang benar-benar zina. Tapi dia punya beberapa keluarga di belakangnya bilang, la tafdhuhi qaumaki, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Ada orang ngaku. Akhirnya dia siap kena laknat. Yang kelima, saya siap kena laknat kalau betul-betul saya berdusta atau saya benar-benar zina. Nah kalau sudah seperti ini, furriqa bainahuma, dua mempelai dipisahkan dan tidak boleh kawin seawase lawas, dan anak yang lahir dari produk ini nafyul walad minaz zaud, anak ini enggak intisab kepada zaud. Paham? Itu jenis bab nopo? Iya. Tapi yang ketiga, Nabi itu pengagum ilmu. Nabi itu sangat-sangat pengagum ilmu, sangat orang terima. Dan itu yang dipakai ulama Al-Azhar. Makanya ulama Al-Azhar itu percaya DNA. DNA itu bukti, misalnya
Iki anak Ruhin apa Mustafa di DNA? Jebule rambutnya keriting, anak Ruhin. Jebule cek cilik jenggoten anak Mustafa. Lo cek cilik wis banget marat wah berarti anak wong ini. Kok serat-serat musibah sudah dekat. Aurane wis aura suwung ya. Pokoknya lahirnya pas suruh wah selamat. Nabi itu lucu, memang Nabi itu ya mau ngalim ya lucu. Mendingan Nabi dah coba. Jadi saya ikut ngelahir nonggih ya Rasulullah jadi delok. Sikile nak ngene bokongin. Nabi menyebut 3 alamat. Ingka na ahmasas saken. Ya ingka na ahmasas saken terus sempurna aliaten. Nabi sekian menyebut kriteria. Ada 3 atau 4 ini. Ya fawali Hilal bin Umayyah. Tapi wa ingka na gada sampai 4 kriteria. Ya berarti dia anaknya Syarif. Singkat cerita cah lagi lahir sahabat Donili itu niat buah, tapi niat kincang, mirip sopo. Singkat cerita jebule mirip Syarif, mirip demenane mu. Maka ulama Al-Azhar berpendapat bahwa bukti medis atau DNA itu sah dipakai bukti karena Nabi pun pakai definisi kriteria. Ya tentu zaman Nabi tidak DNA, tapi sekian kriteria. Nah, tapi apapun itu dalam hukum Islam jelas anak ini tidak boleh dinisbatkan ke bapaknya. Padahal dulu secara hukum umum al-walad al-firas walil akhir al-hajar namanya anak tetap dinisbatkan ke suami sah. Paham ya? Tapi dalam konteks kasus seperti ini yang khusus tadi mergo liwat sumpah li'an itu anak tidak bisa dinisbatkan ke bapak resmi. Paham ya? Yang disebut walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum, orang yang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya sendiri. Solusinya adalah arba'u syahadatin gitu. Saya itu uang hukum ini sudah terbatas kasus. Saya itu marah besar betul, makanya saya itu apa ya masuk ya sing kereng nak kemen oleh baru kamu kok ngono itu terus piye? Enggak boleh. Kena seneng Quran wis ayat apa wae bakas apa harus kita terima. Wes kudu kita kok koyo bakas ra iso lah. Wong wis ora nak ra iso usah izin biasa. Men bakas donga sapu jagat robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina. Ya nak iya nih ya, tapi mana ada sak Quran di sini donga tok. Quran itu ada hukum, ada panduan, ada aturan, ada isyarat, ada itibar. Memang Quran mau donga robbana atina fid dunya hasanah. Lah apa tolong juz nak ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu gak fair, no. Ada kadang dura barokah, ya kan tadi. Wong pangeran bakas, lho kula nu nak sinau iddah, nak ra iso nganti nangis. Mergo wis ora ono sing bakas. Ki nak sinau donga ora iso biasa, kula jarang donga. Tapi tetep diurusi pangeran. Timbang donga ora pati diurusi apa ora usah donga. Karena tadi masyhur pada hadis sahih, man syaghala bil Qur'an an dzikri wa mas'alati ataitu afdhala ma'utis sa'ilin. Orang yang sibuk mengkhidmati Quran sampai dia lupa minta sama saya doa, tetap tak kasih di atas mintanya orang yang minta. Jadi ya man syaghala bil Qur'an, orang yang sibuk meneliti Quran, baik membacanya maupun meneliti tafsirnya maupun meneliti cara menerangkannya. Pokoknya saya sibuk yang terkait dengan Quran dan saking sibuknya lupa minta saya. Atau itu afdhalul ma'utis sa'ilin akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Jika donga untuk kaji mbak aku orang bisa mandi aku. Karena tadi Allah menjamin orang sing syaghalul Quran atau itu afdhalul ma'utis sa'ilin akan saya beri di atas yang saya berikan pada orang-orang yang minta. Karena orang minta aku ya. Hubungannya pengiran menjaluk, era tahu mikir menegakkan hukumnya Allah atau dibakas. Hubungannya Allah menjaluk. Toro ke melak majikan nyapu ragelem, bawa ragelem senane jaluk. Pantes gak kawulong. Gak rayu niku lho pantes to. Tapi donga iku mukhul ibadah. Carine ibadah ya ora donga sing ngono iku dul. Karo mbah bar nyapu lah wae gajian. Jaluk, aku jaluk ngene iki dia etika apa? Kerja ora jare kok. Jaluk, Jawa aja. Jadi rambut jaluk dengan ngamuk. Yo kon tak ora ngono, kadang yo ono kok. Kon nyatane donga yo gak salat. Donga paling mati yo baso. Ke salat berarti bar munajat, bar fitman Allah Subhanahu. Dongane wong perang, dongane wong poso pas buka. Iku nunjukno nek syarat mandine donga iku bakal amal. Ayo donga paling mati yo pas Jumatan. Berarti dekne wis ngamal teko ning Jumat.
Pas buka berarti bar ngamal poso, bar salat berarti bar suci. Mulane ngaji sembrono. Kalau bolak-balik di kantor kiai. Jenengan kok sawangan nanti donga, Gus donga mukul ibadah karo aku. Tapi ya diterangno kan. Lah dia terangno moh. Sudon terangno. Saiki jajale ke donga kok ora mandi. Rawani. Kalau yakin mandi dulu. Bu, ini bukan urusan sombong, urusan iman. Bahwa yang dikatakan Rasulullah itu pasti benar. Ini bukan urusan sombong, urusan iman. Kalau kalian ini malik ya. Jadi masalah nikah itu dibakas Allah dari pertama. Jom nikah itu ini. Guna libasul aku, mbak antum libasul. Terus kowe dewata wis ra bilas seneng wong liya. Serai-rai koyo kowe tetep ra bilas seneng wong liya. Alimawu anakum satazkuruna guna walakil la tu'iduna siron ila antaqulu maulam kaulam ma'rufa. Kowe iku rai koyo kowe mesti seneng rondo ditinggal mati sing kanan. Tapi senenglah ngempet se ngenteni idahe. Bar itu apa bakas manusa iku detail sak kelakuan-kelakuane iku. Mulane ayat alimawu anakum satazkuruna guna walakil la tu'iduna siron ila antaqulu kaulam. Karena kita wong sing roh daftar rondo akeh ta, jawab. Lah iku ngono lah, wis mlebu daftar lah. Iku aja langsung mbok lamar, ngenteni idahe. Dari disebut wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yadhul kitabu aja. Jadi Quranku bakas kelakuan wong nganti ngono. Gayamu khusuk wis akeh khusuk lah Mustafa. Kelakuane tetep ngono. Wong pangeran wis iso ngilani kok kelakuane wong ya mesti ngono. Umar yo padha, Umar rek sahabat to. Iku dia tahu duit keyakinan. Wah kayak nak poso rajima aja rino aja bengi. Tenang mar jadi Nabi, tenang ya Rasulullah. Sak Ramadan pisan kok. Coba sedino rajima, hari kedua gak jima. Dalam Arab bujane agak. Sesuai hari keberapa itu jima. Dari Quran besok alimawu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Aku roh, imanmu sepiro. Paling kapan-kapan bludus wis tak ora. Tahtanuna anfusakum. Akhirnya pangeran wis pirsa kelakuane wong lanang ya saiki ngene wae ukhilalakum lailatas syamir rafathu ila isaikum ya wis nak bengi oleh kelong wis kok ribet. Wis akhire Umar oke. Lha sak Umar wis di kono pangeran kok kowe. Paham ya? Paham tenan to. Wong mangkel tenan masalah gap iki mangkel tenan. Kok iso? Kok anu gak diregani, negani ayat sing mbok senengi lho tak oportunis kancanan wong nak seneng diterusno ora ora. Ya oportunis gak kula lho kancanan sampean mangkel ora mangkel ya tak terusno. Cocok ra cocok sih tak terus. Piye-piye perintah pangeran wong alim ngono. Ya cara kowe ngalim aku ngaji, jajal. Gak masalah. Tapi ojo kliru, nak kliru nak somasi. Laran bah kliru niku. Ora mau coba ini demi wet alu. Buat lo bahaya, buat lo kena juga halus. Buat joroti lan lawang. Tengkulo walang bah, lah yo walang sini ngelawang. Ngaji mau bantah-bantahan baik murid perkara ini ilmu rapas tapi makso iso. Albedo tak anduk endok bah endok. Kalau tulisan yang pegang itu anduk endok itu bodoh. Jadi albedo yang anduk. Jadi dia endok bah endok, iya kan endok. Ya nak endok saya kena anduk. Wah aku nak alim satu menengah itu ya. Ada tadi mubalik kalau. Pokoknya provokasi suami istri itu hidup sakinah mawaddah. Nah, cara kula mboten cocok. Wae nikah cara Quran langsung dingendikaken pokoknya guna libasul aku, ma'um libasul aku. Wis rabilah harmonis potensine ya seneng wong liya wis diomongno bariku kira payu insyaallah. Iki lho biasa didolani alumni sing rabi. Piye sakinah nggih biasa pangestu ya. Kemudian terus sebenarnya diuji pangeran biasa, rasa diciro-ciro. Dia kesiap. Siap diuji, tak siap pegangan, siap diuji. Mereka itu faktual pengiran semilani alimawu anakum satat kuruna guna wala kila tua itu sirron illa antaqulu alam. Nanti uang rondo ayu rasa ayu mesti mlebu daftar. Ada pengiran aku jelek manusia ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis. Apa yo berso mripat-mripat nyolong-nyolong delok. Gayanya khusyuk, tapi tetap roh daftar wong ayu wong elek. Yo pangeran aku jatuh ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis situ. Jadi pangeran gua juga manusia wis entek. Mulane kula niku pede urip ning dunya. Wis digojlok pangeran wis tak anggap wis pangerane tau gojlok aku. Mulane digojlok wong enteng. Kula biasa maca Quran ngerti nek digojlok pangeran.
Umar tak kita semua. Ini tadi asbarno alimawo anakum tastaruna wa anfusakum fatafa'alikum ma'afan wa ankum sawadawu fal'ana basyiruhunna wa tahu maka tabawa lakum saiki kowe ora apa-apa jima bojomu ning Ramadan asal pas ben. Jadi dulu sahabat yo sok mumpung Ramadan sepisan rino ra jima bengi hari ketiga tuntas hari keempat. Nah mungkin kowe kuat, mergo bojo elek judes. Jadi dalam bab ini Umar jos kowe, aku yakin aku kuat. Warap sontak, was, kuat sakulan. Gak mikir bodoh, mikir kelon, was. Langsung mengkertas. Ya jelas ya, jadi kalau suwon sing ngaji kalau anggar dibakas pangeran gitu. Kok Imam Suyuti nerangno, ma faradna alaihim fi azwajin isine apa minal ahkam. Iku Allah yazidu ala arba'in iswatin, enggak boleh nikah di atas 4. Wala tazawwaju mereka enggak boleh nikah illa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Jadi bakas hukum ora kok amen bakas sakinah mawaddah wae. Rahmah apa-apaan. Tapi yo oleh bakas iki yo oleh, tapi ojo ngentekno porsi. Wa fi ma malakat aymanukum. Ibudin. Fi khilafil majusiyati kali berbeda nih wong majusiyah wa wasaniyah lan wasaniyah wa antas tafi lan arep entuk istibra sapa nisa qoblal waqti sedurunge waqti. Ya pokoke istibra iku napa sing kangge amat istilahnya napa istibra. Nek kangge wong merdeka jenenge napa iddah, tapi motivasinya sama, memastikan rahimnya bersih. Likai la yakuna alaika khas. Likai la yakuna supaya ora ono utawa likai la mutali kontak bima lan perkara qoblal dari kan sedurunge mengkono-mengkono kabeh. Ikala kuna supaya orang itu laka ketisi ropo harujun, ropo kerupukan, jadi kun tegesi kerupukan fil nikahin dalam nikah. Wakana nono sopo wo gofuron, ikut dat sing akeh nyepuran. Lima mari perkara ya asuru kang angel apa takharusu jogo anu sanging. Kok wis seneng wong wedok, seneng wong liya, rumput tangga luwih apik itu kan angel to. Ya iku pangeran nyepuro. Tapi aja diterusno lho. Maksudnya nyepuro nek saya ra terusno dirajam tutuk iki. Rohiman tor agak walasi kita siati lan kita jembarang tidak dikain dalam mengkono kakek. Turji so menunda siro bilang jati lan hamzah turji wal ya ilan ya turji. Nah kira kita turji sebagian kira anu turji umantasa bukan turji dan turji bilang jati lan hamzah wal ya ilan ya badalau khalid ini alhamzi. Maknanya itu akhirun menunda siro. Man ing wong tasau kang ngarepno siro Muhammad bin Bunda sange nisa. Aswa jika teksi bujuk siro anogatia sanging gilirane seujah. Waktu ilan ngumpulno sira eta dumut sing ngumpuli sira ile kawring sira ngumpulno man wong tasau kang ngarepno sira ing man inhunna sange nisa fatak dia ngumpulno kali sira ing nisa Muhammad bojomu iku akeh terserah kowe sapa sing mbok kumpuli sapa sing mbok tinggal gak pokok iki nunjukno nek apa iku ngakoni kebutuhan biologisnya manusia sehingga jam Nabi ngumpuli garwane ya dibahas ya ora masalah hanya kebutuhane wong lanang iku mergo Allah iku mboten isin bakas bareng napa hak inna wuha la yastahi napa jadi Allah buat izin bakas barang napa waman disapane wong ibtaghaita iku golek sira eta lapta terus golek sira wis saiki golek niman saking wong azal tangan mbok tunda sira minal kismati saking undian pala junah kamong ora ono beban iku mujud ali kang atas sira kita labia ing dalam golek nisa wa dhammiha lan ngumpuli nisa ilai kamaring sira manane khuyira fi dzalika bada angkana qasamu wajiban alaihi Khuyira dikon milih sapa Kanjeng Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ngumpuli lan misai. Dadi ngaten nggih. Gilir antar bojo iku wajib, tapi khusus Nabi iku ora wajib. Mergo Nabi iku kesibukan perangnya banyak, kesibukannya banyak sehingga gilir itu dipasrahno Kanjeng Nabi ora kena aturan wajib gilir sing kaku. Mergo Nabi iku urusannya banyak. Itu maksudnya khuyira dikai pilihan sapa Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Badang karena sausia tono pak alkos mau berpikir wajib alih atasnya nabi. Dari kau temu mengkono pilihan, dari kata khiru kesehatan mengkono pilihan adna itu lebih parah. Apa butuh kesehatan lebih parah atau lebih mendekati ilah antar kalau temu kau yang kau jadi tenang apa ayam guna apa orang meripat nisa. Walau janganan orang susah sopan nisa, wajar denalan ridho sopan nisa. Dimakan perkara ateta kang mari disiro guna nisa. Ya, mak yang perkara dikira kang disebut apa mak. Manane al-mukhayyar fah tegese kenekani barang sing digawe pilihan apa fiing dalam hal. Kulluhunna yaskabani nisa uta dawu kuluna iku tak kidun. Iku naukiti li fa'ili maring fa'il fi yardona ing dalam yardona. Yardona kan duwe fa'il nisa, tentu fa'il ghurafa. Mulane kulluhunna sebagai muakkid nggih napa rafa. Mulane bima ateta hunna napa
Dulu mergo yardoina gada fa'il, fa'il itu rofa, berarti tak kita nggih kedan dari napa? Rofa. Wa utawa ya lamun mirsani sapa Allah mak perkara fi qulubikum kang indra mati sira kabeh min amri nisa saking urusan wong wedok wal maili lan condong ila ba'di namane sebagian nisa. Kene bojo akeh ku ya mesti ana sing mbok senengi ana sing ora. Mosok sing gendut elek mbok senengi padha ambek sing wayu menarik kan ya ora mungkin. Tapi podo Gus mbahmu ya ora ono ngene. Mesti anggere wong ya min amri nisa wal maili ila ba'dihin. Masyhur. Kanjeng Nabi tau gerah. Lah pas gerah iku wae giliran ning Sauda, sumpah. Tambah loro, wis wae gerah, pas giliran ning wong Sauda. Sauda iku bunder gendut. Makanya ketika ono ayat hijab turun, Sauda iku ape moro Bairuka. Jadi dhisik kan gak ono jeding di rumah, dadi nek ape qadil hajat ku ning arangan. Sauda iku meratekno nganggo apa? Hijab. Digojok mbek Umar wis ada yang nganggo hijab lah tetep ketara nak kowe. Sauda agar gelinding nak kowe. Bareng Nabi tau gerah wayahe ning ngene sinten? Sauda. Lah Nabi profesional, piye-piye jatahe Sauda tetep ning Sauda. Tapi ketok gak tenang. Gak tenang. Akhire Sauda iku muni ngene. Wes giliranku jatahku tak kena Aisyah. Yang penting jenengan aja megat aku, tetap jadi bojone dengan swarga dan iya. Jadi sebenarnya nanti wayoan itu mesti pot beda. Tetap beda itu dikilani mbek pangeran, rasa sok adil serang arah. Mustahil. Ya tapi tetap haram lho adil. Nek Nabi gak haram mengurusi agama, lha kowe ngurusi apa? Mengurusi babon no. Jadi masyhur. Sono cerita meneh. Hukumnya wong ngambung bojone pas poso iku piye? Delala sing takok iku takok ning Maimunah. Maimunah iku yo ndak secantik Aisyah, ndak secantik Zainab. Maimunah yo lucu. Kaifa hukmu man qabbala imra'atahu wa huwa sha'im. Ini delok ning Sahih Muslim. Piye hukume wong ngambung bojone padahal poso. Jadi Maimunah lucu. Aja takok aku. Nabi aku ora tau ngambung pas poso. Takok Aisyah atau Zainab. Masyhur hadis iku. Saya takok Aisyah. Qabalani Rasulullah wa basaim. Nabi biasa posolan nak rino yang ngambung. Jadi sementing ora jima. Lah nek kowe rasa dilarang wis ora ngaji. Dadi kowe iku penak iki sok ae nek kowe iku penak. Jos tenan kowe. Lah nek poso iku jos tenan. Gemira dikai rino berarti. Wis akhire ning masjid to ngapango. Bariku magrib mangan ning takjil, bariku mulai diamuk bojo tinggal traweh. Wis sesuk bodo dhewe. Oh ya wis kudu disuruh pengen. Sokai penak, kowe wis penak. Jadi pangeran nak ngetes wong wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah iku pirsa apa jeneng ati? Atine. Iku apa ning atine wong lanang iku? Napa? Min amrin nisa wal maili ila ba'dihinna. Mesti kecenderungane yo milih sing ayu, wong waras kok. Bakone terafum tapi waduh. Wae kalau ya nak kamu sing milih nang surga jero fina dalam nisa, ta isiron krono gawe gampang alika ing atas sira. Fikul 5 enam sekalian perkara arep tak kang arep sira. Wa kana lan ana sapa apa aliman dat sing pirsa kuwi lan makhluk wa haliman terdat sing apian, mesti apian niku menunda anikobim saking nyiksa anas. Dadi apa iku gampang menunda siksa-siksa sing dilakoni wong. Maksudnya ngaten. Kados teng hadis sahih inna wa ta'ala yabsutu ya daru bilaili ya tuba musiul nahar wa yabsutu ya daru bin nahar ya tuba musiul lail. Allah itu menunggu di malam hari ben sing dosa pas rino dinteni tobaté. Buka ning rino sing maksiat bengi-bengi dinteni tobat ning rino. Jadi menunjukkan Allah haliman, Allah enggak gampang menyegerakan apa siksa la tasqullah kan insya Allah. Subhanallah wa bihamdihi wa